Wah, iki guys. Iki guys, kaji stres guys. Bakone kelep guys. Loh. Jangan lupa subscribe dan like. Oh. Loh, koyo ngene guys, guys. Male piye iki kok dadi ngene iki guys, guys. Loh. Lho, kowe guys, kowe saking senenge guys, mbakone kelep guys. Wah, iki guys. Iki guys, kaji stres guys. Mbakone kelep guys. Lho. Lho, koyo ngene guys, guys. Male piye iki kok dadi ngene iki guys, guys. Lho. Lho, kowe guys, kowe saking senenge guys, mbakone kelep guys.